resik njaluke apa? Saiki awak dhewe kan apa ki jenenge seduluran. Kowe menehi adikku, aku Mbak Yumu. Lumrahe wong dadi kakang adi ngono ki ya omong sing apik-apik. Ngene ya Yu. Iya piye? Aku kuwi ayo kaya ngono kae mau. Hei, Apa? omong kok. Ketoprak kok manut wong delok. Aku tresno karo kowe. Ayo kaya ngono kae, ngono. Aku tresno karo kowe, Pluk. Maksudnya piye toh? Maksude Nek omongan ngematke kene lho. Ora ngematke ngendi-endi matane. pengen ngematke sing kuwi. Ngematke raine kok ngematke ora sing kuwi sing kuwi. Mbok nek karo Mbak Yune iki mbok le omongan sing jelas kene lho, kene le. Lega. Rene lho, toh gentoh. Iya, wektune entek nggo nuntun fajar. Iya. Matur sembah nuwun. Ayo Mas, sampean mau janji arep nembang karo ngendang saiki nembange. Nek ngendang aku wis percaya. Ya. Tak kancani pesindenku. Ya. Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Awas, kiri. Balas. Sini Mas Fajar aku gandeng ya. Nah. Sini. Kayak ya. ime. Ini ada sana, kamera ada di depan. Sip. Nah, dipegang dulu. Iki ya kurang ajar, Sa. Kok kurang ajar pripun? Kok muni kamera dari depan ku iki ngarep mburi radong e. Lah iki kan wis madhep ngarep ngene iki. Nah, aku ngomong nek kamerane ning ngarep ben memasang muka yang cakep gitu nih. Nah, Mas Fajar. Ya Mbak Elisa. Aduh. Mas Fajar pripun rasane niki ten panggunge Pak Seno? Jane Pripun Mas? kula niku nggih seneng Pak. Awit kula niku tiap hari saben dina niku anu. Streaming. Kepengin nggih streaming. Sik Mas, kok sampean streaming niku sampean delok napa? Mboten delok napa-napa. Napa nggih intine niku? Mendengar ya. Mendengarkan. Ah nggih. Mas Pak Fajar pun kagungan garwa. Wah dereng, Dereng. Wah cocok Elisa jomblo. Sami kula nggih jomblo Mas. Wis beken bae Sa. Jangan sing jomblo-jomblo ki iso menghibur gayeng ngono lho Mas. Wis kowe manut karo aku Piye? karo iki wae. Lah kok kowe mutusi? Iki wis ora lunga-lunga wis. Kok mboten tengon-tengon sing sanjang sinten, Pak? Hah? Kok sing sanjang sinten? Kalau maksudnya piye ne? Nek ora ana sing nonton ora tekan pundi-pundi sampean. Wo, Wit canggih yo. Oh nyepelekke yo jangan Mas. salah, Pak. Niki kula niku nggih sok lunga-lunga, Pak. Oh, nggih to. Nggih saged. Sampean weruh berarti. Mboten. Lah kok iso lunga? Nek jalan gimana Mas ngerasain Itu apa? pakai tongkat. Oh pakai Iya, tongkat. tongkat. Terus kalau ini baca pakai apa Mas? Baca terus Huruf macam-macam. braille. Huruf braille. ya. Kalau lihat media pakai laptop, pakai HP. Pakai laptop bisa apa? Pak Seno aja nggak bisa pakai laptop Mas. Nah bagus ini. Pak Seno bisa nganggo mesin ketik. Kok nak omahku laptop ki ana selawe. Heeh. Nek arep tok pangan. Lah mau. Mboten neco, Pak. Mboten Aja neco. dipangan. Aku ki bendina ki aku ki nggarap lakone nganggo laptop. Wah tenane. Tak simpen nang flash disk. Transfer saka laptop nang flash disk ki anakku. Oh. Anake. Internetnya lagi ngerti saiki kok Pak Seno durung suwi. Mas Fajar, Nggih, Pak. badhe nyekar menapa? Pelok nggih, Pak. Ayo. Pelok nggih, pelok 6 nggih. Pelok. Wah, iso ngarani pelok 6 modar ora. Gending ya Pak. Kowe dandan Jawa ora ngerti pelok 6. Ora. Ngerti pelok ki anu isine pelem ngerti aku. Pelok ngerti aku ya. Canggih he Mas Fajare. Ngendang yo iso aku yo radong kendangan radong. Ha iya kowe iki mung paitan macak Jawa karo nampa dit kok. Ha iya padake. Mangga Mas Fajar aja nyekar nopo? Yen ing Tawang mawon. Yen ning Tawang. Neno.
yen ing tawang ana lintang. Katno gugur iki. Wis, Mas Mantri gugur, pakatno gugur. Wah, wis jan. Cengkoke wis medeni kok. Iya. Sangar Mas ya. Fajar. Enone cahayu aku ngenteni. Kasih tepuk tangan dulu. Mas Fajar, aku mau tanya. Iya, Kalau gimana? jenengan ini udah dari lahir atau gimana? Kalau saya sejak lahir, tapi saya kebetulan prematur. Oh gitu, Iya. nggih. Kalau tahu lagu Yeneng Tawang, Berarti Dek Bayu di listrik sampean. Loh, napa nyetrum napa? Prematur niku ra di listrik kaya Oh. kutruk niku. Oh, sik dhuwur wonten lampune niku ta? Nggih. kayak kotok. Kaya weru-weru wae. Lah ya ki arep tak takonke barang. Kok iso kok suka lagune Yeneng Tawang ana lintang? Iso mbayangke nek lintang ki kaya Tak totok ndasmu lho. Iki band tenanan, band kabeh sing iki gayane duwe moto to, matane cetha ning ki yo rada. Oh nek aku dadi Mas Fajar tak onehi matamu. Loh, iso nyondro lintang, iso ngrasake, iso apa ya, iso marake kita berimajinasi nek ning langit-langit ana bintang lah. Iku pripun pas Mas jenengan kok saged mengimajinasikan kaya ngono? Itu menandakan bahwa pripun ya? Bahwa cinta itu berbagai seperti bintang. Oh iya. Bersinar ya, Mas. Mulai romantis iki. Saya kayak mulai arep ngerayu iki. Terus Mas, kula kok rada seneng karo swara sampean. Vibrasine cepet, kula niku pengin banget. Monggo terus. Dugi pundi, Pak? Aduh. Kok sing ra weruh sak sirahe banget. Marang meko Pak Mujoko iki. hingga koso eno suntakon war tane reki. Piye? Kuwi sing do normal-normal ki ora iri kaya ngono. Iya. Neno. Janji ku eling sumadra sing tias ingsun. Iya. Nimas ingsun. Nimas ingsun prasopo sinekcenan bumi langit. Edan. Tangis ing tias ngenteni padang rembulan. Ayo, padha 500.
ngenteni padang rembulan. Yo. Tak cepake kene lho iku ora goro. Disemangati niki kalih penonton lho, Mas. Oh, gayuh kamulian kok ya penak ya. Ya penak Mas. Ming sak sing kok 500 kok. Ning lek kleru balik karo tengah. Wah. Ya ndak kuat ta. Weh, mau nirokke bagongku kuwi mau. Iya. Ngenteni. Ya. Ngenteni padang rembulan. Sah. Ayo sah. Sah disuguhke. Nggih. Sekedap nggih Mas kula hitungke mbok menawa mboten nggih. Oh, celeng 500 iki nggih. Nggih. Setunggal. Kalih. 3. Sekawan. Nah, kok 450? Kurang 50. Kurang 50 mengarep tok emplep kok. Yo Mas niki Mas. Nggih, tampani Mas. Nggih. Ya. Makasih, Pak. Matur suwun, Mas. Sik aku rada mangkel nek carane ngene iki. Ngene kok muni tunanetra kok sake kok apal. Ya. Nek mung Das- sak nemplek yo apal. Lambene kulina. Sing dinggo ya iki. Dengkulmu mlocot. 500 meneh, Pak. Padha, Pak kok. Monggo. Nggih. Ning tawang. Monggo Mas. Monggo, Mas. Fajar, yo. Kula malih. Napa gentenan Mbak Elisa? Duet mawon nggih. Oh nggih, Nggih, monggo. gentenan. Monggo, yo. Yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mega ing akasa Mas sontak kok kepawartamu Janji-janji aku eling wong bagus. Senajan rasane ati lintang ini Kang Mas. Tresnaku sundang biyati cek semono janjimu diseseni miko kartika kairing rasa tresno asih Mbak Elisa nggih dos pundi Mas Fajar? jane kula niku anu napa Pripun? kerep sering WA sama Pak Seno tuh sering Oh, sering WA. lah nomor kula niku Sing pundi? sing kula Fajar saking Prambanan niku kula Oh alah. Iya, dadi Mas Fajar iki kerem WA kowe. Lah iya, lho kok sampean kok iso nulis? Ngece tenan. Sampeyan ampun ngapusi lho. lho mboten iki saestu Pak Napa HP niku wonten sing khusus Nun Sewu, orang buta? Nun sewu menika menawi khusus nggih mboten. Nggih. Namung HP menika setiap HP yang Android terbaru maupun keluaran sekarang. Oh, pripun to? Wis padha wae. Sampeyan niku kabotan klewer iket niku lho.
Niku wis diprotes dipun Nggih, sampun dipun program. di program. Terus ada program khususnya. Ngoten nggih. Nggih. Iya, berarti mboten sak nulis nggih ngoten niku ya. Nggih nulis, Pak. Oh, berarti nulis nek ngoten sih. Nggih, nggih. Ana umunine ngono, Mas. Nggih, kados ngene Mas Jafar nika. Oh, sampean tepung lho. Sami. Nggih, capet-capet sampun nate mireng Mas Jafar menika. Oh, berarti sampean anggota Perpindo. Perpindo. Persatuan Picak Indonesia. Lah wis Sewu nggih, Mas. Mboten napa. Nek Nggih. Gojek ampun kena teng rasa. Mboten, santai mawon, Pak. Oh, nggih. Kayang-kayang mawon nggih, Mas. Lah niku biasa nek digarapi, Pak. Biasa ya wis gek nembangane. Ya, ya. Matur sembah nuwun Mas Fajar. Mbak Elisa, Pak Seno. Nggih, matur nuwun nggih Mas. Nggih. Nggih nek kula wayangan daerah-daerah mriki nek cedhak nek panjenengan mireng nusul nggih. Oh nggih, nggih. Mijang kadosé wonten Taman Martani nggih. Insyaallah kula Nggih, mboten napa-napa. sembah nuwun. Jenengan save nomor kula, Pak. Apa? Jenengan save nomor kula. Gak oleh Pak. Nggih, nggih, mangke kula. Save nomor kula. Nggih. Kula SMS. Simpan. nggih. Nggih, Pak. Nggih, WA Pak ora SMS zaman saiki. Kuwi cerewet ki ya ngopo. Waduh nyampar mik. Alon-alon. Ya, suarane apik ya, Mak tenan. Nek Mas Jafar kae pancen wis direkomendasi karo Dinas Pariwisata, pendak-pendake ditimbali Dinas Pariwisata mesti Mas Jafar kon munggah panggung. Oh iya ya, Mak, iya. Ora apa-apa. Kuwi dadi pamecut motivasi kagem para-para
nom-noman sing tresna karo budaya. Ya, aja ming tresna tok, nah yen perlu belajar. Ya. Nabuh, nembang kuwi aja dianggep sing sepele. Ya. Kadang kala isih sok krungu sruwing-sruwing wong tuwa sing sok anake kepengin sekolah ning nggon seni, kadang kala wong tuwane sok nyuwara sing ora kepenak no. Ya, ora kepenak piye? Kowe arep sekolah ning nggon seni iki kowe sesuk arep mangan apa? Wah, lara ning ati no. Ya. Ana sing ngono kuwi, ijik eneng sing kaya ngono kuwi. Monggo nyatane ya seni ya iso dienggo urip tenan. Ngono ya. Saya nek pinter tenan digegulang tenan ya. Ora penari, ora pengrawit, ora dalang, wah sabane luar negeri no. Iya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Mula aja sok ngembe karo kabudayane awake dhewe, pancen bener kuwi. Heeh. Yo, ora masalah. Yo. Mau gek-gek sing tok wenehke Mas Fajar mau duit sawer. Iki lho, dicawer jek wutuh. Iya. Urang tak uculi saka amplop kabeh jek wutuh nang kene merko ndak do dirasani kanca-kanca. Iya. Luwe-luwe sinden-sinden kuwi. Ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Eneng sing nyuwun meneh iki mau ya kuwi gelang kalung. Ya, diaturake. Isih eneng sing nyuwun mengko fragmen suminten edan. Ya, engko rasa dadak sing werna-werna. Ya, mengko Mbak Tatin dikekke mburi dhewe saiki Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Men ngaturake gelang kalung. Heeh. Pamundutan ya mangga Mbak Ayu ya waduh mbok ya alon-alon Mpun alon-alon ya Pak kok suarane grobyak kesrimpet kabel ya Mbak Ayu mangga Mbak dibawani napa ngaturake gelang kalung menika wonten pinten-pinten pamundutan ya iki lho isih tak templekke nang kene urung tau tak copot no ya iki mau wis diaturake apa podang kuning mau wis diaturake ya Mas Jafar wis ya Tanjung Tirta iki mau nderek lagune nderek wis ya nyuwun lagu fragmen ya ayo Mbak diaturke iki gelang kalung saking Bapak Karjilan Umbursari Piyungan Bantul ya diaturake selamat kagem Bapak Sukarjo ya sampun nangka dadi kepala desa yo dibawani ngibarat apa asline aku radong kok upama munduta kloso Rukmi kula manut lho aja mangke senene nek ret manut ora manut ki nek kleru aja iya Rukmi nanano
unggul. Unggul apa? Ibarat wong numpak prau lho Oh, dah, iya dah. Wis ra arep omong. lumampah tanpa walah Ing matyane ing matyaning Solo temah kunjing temah kuncing anggen jeng ning paku lingan ya mangga gelang kalung esok awan nganggo gelang kalung ngarang banget dunaike ya mak iya mangga gelang-gelang sing tak gelang
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Pamundutan wis akeh sing diaturake no. Ya. Saiki genti. Ayo Mbak Tatin karo sapa? Sing lanang sapa? Supaya gayeng solikin. Ayo. Mangga. Enak kowe ora arep ngajari beberapa fragmen seminten edan wis tok lakoni mula kowe saya apal. Iya. Ki ana dhuwite 500 Ken. Nggo Tatin 450 kowe 50. Ya wis lumayan bangane nyolong. Ayo mangga. Tuduk. Tuduk. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram dalu punika sangging paguyuban parah budaya. Badhe ngaturaken petilan suminten edan. Cempluk katindakan dening sederek Tatin Lestari Handayani. Wondene Gentro katindakan dening Suminten kok gento. cempluk Suminten edan apa cempluk? sakarepku. Lah piye? Sutradarane aku rasa rewel to. Kandidakaken dening Solikin. Gentro katindakan Solikin. Pedilan lelampang nalika suminten wonten ing pasar lajeng kacegat dening Gentro. Sugeng midhangetaken lan sugeng munek-munek. Wis bar. Apa? Ki, ngene iki nek ketoprak ora kompak iki ngene iki. Begitu apa? Iki suradane sapa, Pak? Hah? Suradane sapa? Apa? Surada. Sutradara. Sutradara kok Sulada. Apa iki cempluk napa? Kae cempluk kowe Gentro. Oh, arek Oh, ngoten nek- mau. nek Mboten sumi- ngabari jenengan mau. Iki wis nganggo mek kok rasa ngabari mengarep toprakan kok dadak layang-layangan. Begitu gamelan mandek iki langsung guyu. Hahaha. Blok, Mbak Yu, ngono kuwi dadi wangun ora ketokne Oh, gagah. nggih. Baleni gamelan. Dadi kula gento niki. Hah? Dadi kula gento. Gentro. Mbok ket mau ngabari, Pak. Pak, cempolo ndasmu lho. Siap. Iki kula gento. Ya, tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Sik. Belajar guyu sik. Gentro iki anake Surabangsat. Kuwi iki maling gulik-gulikan kawing dendel tas ngene. Lah turene mau kan guyu. Guyune. Ngono. Ya coba sik, coba sik. Wah, iki anu lho iki iso penonton do balekke karcis lho iki nek carane. Yo, aku serius. Yo. Tetep rawangun, Pak. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Wis. Cempluk. Pripun, Pak? Suarane sepiro, Pak? Piye muni piye? Cempluk. Peluk. Anak Gentro kok cemplek. Mbak Yu, ngono. Mbak Yu, Ngapa? mrene yo. Kon ngapa? Kowe arep ngenehi aku apa? Njalukmu apa? Aku ora
ora njaluk apa-apa lah, kowe arek ngene apa? Kene le adikku. Kowe kan pernah adikku to, Le? Iya, Mbak Yu. Iya, arek ngene apa karo Mbak Yumu? Ngenai apa-apa? Ora ngene apa-apa kok rasa nganggo nyekel to. Omongan sing bener sik, njaluke apa? Saiki awak dhewe kan apa ki jenenge seduluran. Kowe Iya. pernah adikku, aku Mbak Yumu. Lumrahe wong dadi kakang adi ngono ki ya omong sing apik-apik. Ngene ya, Yu. Iya, piye? Aku kuwi ayo kaya ngono kae mau. Hei, Apa? omong kok. Ketoprak kok manut wong delok. Aku tresno karo kowe. Ayo kaya ngono kae, ngono. Aku tresno karo kowe, Pluk. Maksudnya piye to? Maksude Nek omongan ngematke kene lho. Ora ngematke ngendi-endi pengen matane. ngematke sing kuwi. Ngematke raine kok ngematke kok ora sing kuwi sing kuwi. Mbok nek karo Mbak Yune iki mbok le omongan sing jelas kene lho, kene le. Ngedak. Rene lho, tok gentok. Ngene ya, Yu. Iya, heeh. Rada anget e Yu awakku Yu. Piye to? Iki aku tresno karo kowe Yu. Ora lho, kowe iki urung-urung kok wis ngomongke tresna iki maksude piye? Lah aku ki ket mau le nunggu kowe lho Yu. Ora lho, aku urung jelas kowe kok teka-teka ngomong tresna iki maksude piye? Kan di benak hatiku apa? Neng Dadi jroning- iki aku wis suwe ngono lho, nyimpen rasa tresnaku karo kowe iki. Tenanan apa piye? Lah ya tenanan. Kowe ra eling apa piye to? Kok sik to aku kok isih gagal paham to iki. Kowe seneng karo aku, maksudnya iki aku kon seneng antarane kakang karo adi ngono. Udu yo. Lah, Ning aku tresno karo kowe yo. iya tresna kowe adikku, aku Mbak Yumu, kuwi tresna ora apa-apa, tresna sedulur ngono lho. Ya tresno sedulur ning ya ana tresno liyane yo. Tresna liyane maksudnya piye? Mosok ora paham yo. Loh, aku ora paham tenan lho. Aku karo kowe kan sedulur. Mati iki maine lanang mati. Sing wedok pinter omong. Dadi ngene lho yo. Ndono. Dadi rene lho yo. Iya, piye? Aku kuwi Heeh. pengen mbok ladeni yo. Tak ladeni kowe pengen ngopo? Ngombe? Pengen madan, tak jupukke. Pengen mik yo. Iya. Kaya kok bareng mi kok suarane cilik pengen mi. Pengen mie apa? Ngene lho yo, kowe kok ora dong-dong to yo. Lah ya, aku radong tenan lho. Wong kowe iki adikku ngono lho. Kurang nyerak. Kowe iki ngladeni aku ngono lho yo. Ladeni. Kaya cara dene udu simbok bapak. Ning bebojoan ngono lho yo. Bebojoan? Heeh, rutu bareng ngono lho yo. Apa? Rutu, Lutu iki apa? rutu, Pak. Apa lucu iki apa? Rutu. Lutu iki apa? Rutu iki ngene. Kowe ra dong-dong e yu. Kowe pengen piye? Pengen ngene? Ya yo tak ngene. Tanganmu kene, aku sing dhuwur. Wah, kowe Wong kowe iki sing ngisor. aku dhuwur ngisor gelem yo. Ning udu kuwi lho yu. Lah piye? Gentong, ngger-ngger, tole. Dadi bojoku ngono lho yu. Dadi bojo? Heeh, gelem ya yu. Ora. Aku pernah sapa kok kowe iki arep seneng karo aku dadi bojomu iki? Ya kowe iki Mbak Yuku. Ya ora oleh. Oleh yu iki. Sing lho, Aku ki anak siapa Pak? bangsa. Surabangsat. Aku kuwi anak Surabangsa. Lah iya aku ngerti kowe anak elek bangsat. Kuwi watakku ki begal lho yu. Gaweane ngeju main karo medok lho yu. Iya, aku paham. Aku ngerti nek kowe iki gaweanmu kaya ngono. Iki nek kowe ra gelem tak paksa ning kene lho yu. Ya ora ngono kuwi, mbok kabeh iki dirembuk sing apik-apik. Iki
Bener apa salah to? Bener. Gendere iki apik ora to, Pak? Ayo gendering yo tuku raimu untuk papat. Ku gek ora laras to, Bro. Sing ora laras iki lambemu kuwi kok. Lho. Kok apa ya? Cocoke kono sik. Ya yo. Kok ya yo? Dicocake ya. Mah. Ora lho gento mbok kowe iki elingo. Aku ki sapa? Kowe sapa? Nek tresno kuwi ya mbok liyane aku ngono lho. Langsung gandrung. Piye? Aku lagi obo iki. Ya apa kono karepmu? Wah, njaluk pelok ya. Iya. Monggo lambene larase slendro lho. Aja ganggu kowe. Oh iya. Tak pangantah. Ayo Eling piye yo? to, Belum ya yo? eling. Ora Laras rumen. Kleru to. Laras ngono. Kleru to. Kok njaluk pelok barang. Ya slendro. Mbok dicocok. Oh ya pelok kowe, pelok. kaya ngono kok ya arep seneng karo aku ngono lho kowe iki. Wong seneng iki bebas yo. Lah ya paling ora rak ya ndek ututan apa ngono. Sekarang yo kau stres iku apa, Pak? Ah, Kurang iki lho, konsentrasi. Lah ya kuwi maksudku. enos ngono. Laras rumeng suara Wah, niro Kowe iki lingo to aku ki sapa mu? anglam lami jrone ati Aja ngono kuwi ta gento. Elingo. kowe Iki tak kon eling ket mau kok ya. aja sembrono lho, Blok. wong gendho kok jogetane kaya ndolalak. Ayo karang Kok aku kan aja sembrono piye? kowe iki mau bar ndemok apa? Demok dodo. Tak wales lho. Kowe arep males? Oleh ra, Wani? Pak? Entuk Wani? bebas. Oleh. Blok. Wani? Wani? Wani, Blok. Demok nek wani demok. Cepet. Ya ana wiyaga dipethuk kijang polisi kowe. Wong kok arep sembrono karo Mbak Yune. Kurang ajar. Ora Ora sembrono iki ngajar. tenanan, Blok. Lah ya aku kudu piye nek kowe ngono kuwi? Kudu gelem ngladeni aku. Ya aku ora sudi no, wong aku ora seneng karo kowe lho. Kowe iki adikku. Gongnu ndak selak lali. Yo, tawon gong. Ayo, terus. Gongnu teng wi Rama. Mbok elingno lho. Sira kang dadi Iki yo nek mbok Gelem ya, Blok. ora gendho aku ora seneng karo kowe. Aja meh. Ana. Kowe iki mundur-mundur. Nang kono gunung, Blok. Iya ngapa? Ning wetan, kono wetan apa kulon, Blok? Mbok ora ngerti. Wetan ya gunung. Kulon gunung. Kowe tak cedhaki to, Blok. Ora, Tak pepetke galengan. ora. Tak sut. Kowe arep susut gundalmu tak totok tenan lho. Pepetke kotak lho, Blok. Ora kena dumuk-dumuk. Wah, iki sing lanang ketoke brai tenan iki. Kok kowe iki elingno lho ta, aku iki sapamu? Wong kok lek gemeske kok tak totok-totok gundule tenan kok. Sing nuthuk aku, Blok. Ora ngono kuwi to, mbok madhep rono. Aku ki kok ndak wondo kena bokongku ngalih ngono lho. Gelem ya, Blok. Ora. Aja sembrono ta, tok gentok. Lir putri
Ndara Wati Lah tak. Jangan nemuin anak. Aja mbok pepet-pepet ke ngono kuwi. Kok nek aku mlayu rene ditampa arep tadai karep penonton. Iya aku wis menggah pindho lho, Blok. Lah ya aku arep menggah ping pira-pira nek aku ora gelem arep piye? Kudu gelem, Blok. Ya ora, aku jek eling kok. Kowe iki adikku ya. Ayo adik njaluk laden kok ora diladeni. Lah njaluk laden nek njaluk wedang tak ladeni, njaluk sego tak ladeni. Ya pertama wedang sik. Waduh. Terus bar wedang, Bar wedang madang. madang, Blok. Bar madang rasa ngantuk. Rasa ngantuk terus turu, Blok. Iya engko tak turokke. Turu Kowe pancen nek duwe lambe lunyu. kowe kuwi sing senengane mancing-mancing. Asline kowe iki tresno to karo aku, Blok. Ya ora. Aku jek eling lho, kowe iki adikku, aku Mbak Yumu. Ning kowe nglirak-nglirik aku terus lho. Lah ya aku nglirake mergane aku mesake karo kowe lho. Wong wis tuane sakmene kok ya urung duwe jodoh ngono lho. Lah ya mula kuwi aku omongane Mbak Yuku ya, aku nyenengi Mbak Yuku. Ya ngono ki ora entuk to. Lah kenapa? Kowe adikku, bola-bali kowe adikku kok. Neng kene iki onone mung aku karo kowe lho, Blok. Iya aku ngerti ning kuwi ora kena ora ilok. Piye, Blok? Gelem ya? Ora. Kowe piye ora iso omong? Kok tak banting lho, Blok kowe. Kaya Kowe kuat-kuat. kuat, banting aku kuat. Ya kuat, Blok. Ora kena. Ora dumuk-dumuk ngono ki to. Ayo tansah Ora. Buane ngono kuwi lho. Ih. Iya. Omah kiwa tengen kena iki. Iki aku saya menggebu-gebu lho Blok iki. Lah ngopo lho? Nekat tenan gendone kan. Legan no. Rono. Omborana. Kok kaya ketoprakan nang jero gang. Aben mepet Ben mepet dengkulmu mlocot ora. Ayo tatin rono tin. Ya wong Nek- doyak terus lho. Bangku nek nganti suminten wani nyekep kowe tak kepruke jempol. Suminten Ana sapa? Gendong nganti nyekep kowe tak kepruke sirahe. Ketoprakan kok arep tenanan suwe-suwe. Oh ya. Aku ae kok kurang ajar. Kurang ajar. Jaluk apa kowe? Kowe tak alusi ra kena saiki kowe tak waneni aku dadi wani karo kowe saiki. Oh, kapokmu karo. Piye arep tarung apa piye? Wis jalukmu apa? Ayo tarung Sing mati sapa sih Ki? bareng. Mbok ora ngono kuwi to. Aku iki kan ngelengke kowe nganggo cara apa ngono lho. Ya kuwi mau Blok kowe iki pokoke ngladeni aku. Aku ki wong ora seneng karo kowe kok ngladeni to. Legan no.
Cempluk. Apa? Kowe kudu gelem ngladeni aku, Pluk. Ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon ngladeni iki terus pamrih piye nek ngono kuwi? Aku ki watake begal lho, Pluk. Aku ora wedi. Nek ra wedi kowe tak rudo paripeksa, Pluk. Ya aku iso mlayu. Kowe arep mlayu nang ndi, Pluk? Ya sak karepku, sak mlayune sikil. Ora gelem ngladeni aku tenan, Ora, Pluk. aku ora seneng karo. Bela. Tok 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 tok. Tok tok tok. Agene men tak tutuk nggo kongen iki wedi. Ampun, Pak. Mbak ket mau ditrudo paripeksa kok lagi saiki lengi-wengi. Kok malah aku lho. Aku kok gemes dhewe to. Ampun, Pak. Ampun. Apik kowe ya. Iya, wis. Nyanyi ditenya. Kok ndak lali aku. Lho kok mak ilang ya? Oh, siapa? Iki lho isih tekukan. Oh, tak kira 500, bulmen 200 kan. Wis rasa wae ya. Kok ngopo nyembah barang? Kalau tadi nganu rape kowe kok. Didom rotatin. Iya. Ya, tambahi 1. Seneng banget. Sesuk ora nyolong. Ya. Gah aku senengane nyolongi apa-apa. Ora ngemis sesuk. Kayak tadi dikai. Ngapa? Ada. 1, 2, 3, 4, 5. Loro piro? Aku siji. Apik iki. Loro. Iya. Aku loro. Iki nang siji. Ya nek wong lanang iki kudune ngalah karo wong wedok. Iki gandeng loro dadi siji ta? Terus piye? Digathokke yo. Ben nyopo? Ben mana? Piye? Wis 200. didom sing adil. Oh. Ya kowe 150, aku 150 ngono. Ngono lho. Kamu adegane wis kok arep. Wis ora diparani bojone aku ora tanggung jawab. Ki nek ngerti bojone ngono, iki rahmen ken ora tenanan. Aku nonton lho mau bengi, cilaka kowe. Aku ora tanggung jawab ora. Iki sampun nggih. Kowe nembang sik. Apa? Ayo, wah kaya ono sing nyuwun liwung. Iya. Liwung kalih sinten? Aku ki nek ngene iki ora iso piye-piye. Iya, mah penonton ngersake Mbak Prastiwi ya Mbak Prastiwi. Ya ora apa-apa. Ayo yo, wong dikarepke penonton wong nek kene iki disuguhke penonton kok. Piye ngopo kok ngadeke kok meringis-meringis ngopo? Iki arep ngajar. Piye? Kuwi jajak njaluk aku. Heh? Kuwi bapake. Ya ora apa-apa ngefan kok ya. Ya, piyai loro. Bu Prastiwi karo Bu Tatin. Ya. Nggih. Mangga. Dadi liwung. Ya. Dadi liwungane sampe sangke kamu. Bagus dadi laku. Kodo ati dari tersiakan.
iki. Ora padha iringane kowe gleleng kok. Iya, mangga, ya. Aku ora tanggung lho nek Kang Slupan tenan. Matur suwun Bu Prastiwi karo Mbak Tatin. Ya.